Sekti Mandra Guna minangka panjenengan para wali kang bapak tanah Jawa kang aran Syekh Subakir sak garwa putra rikala samono tanah Jawa awujud alas kang gawat kaliwat-liwat rebasan jalma mara jalma mati satu mara satu mati mula ramokal yen dipanggoni manungsa ora bisa rembaka kanthi daya pangutane Syekh Subakir tanah Jawa ora kuwawa dipanggoni manungsa lamun ora diwenehi manungsa saka suku Keling nalika samono tanah Jawa wis bisa babar pinangkar nganti dumadine kraton Tambas Keling kang prajurite awujud raseksa damyak prajurite Bagas Pati katon pengingih pati gebero yen Tinandra kadya raksesa kang metu saka grumbuling alas Purwa rambut gimbal kresre bantala siung anungklang sak depo-depo langi oyot kayu cendana gigile ula kang mawa wisa kalunge ngebaki dodo imyong sak balunge sardula mulya sinawang ireng ngregembeng kaya buta kang baris ing wayah Gagah Prahita senadyan wujud mangkono nanging bududine luhur lan ora lali anggone manembah marang Gusti Kang Maha Kawasa kabaring crita rikala samono kawula ing padukan Maja anduweni gagasan kanthi ninambaran ati kang suci uyuh lan rukun tekad kang anggembleng diidini Gusti Kang Maha Kawasa kawula duka Maja bisa awujudake seni arupa tari keling kang aran Gunadaya.
Bapak Ibu, kami mohon tepuk tangan yang sangat meriah sekali lagi kepada Tari Kleng Gunojaya. Wong sing tak tresnani nanging sedih kados putih yen kawula sedereming lampah